Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengko kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya pitados bilih Gusti Yesus estu wungu saking seda mekrat menyang swarga dados dasaring pangajeng-ajeng kula panjenengan. Anggenipun nderek panjenengane ing sakmangke ugi ditangekake saking pati lan nderek gesang langgeng ing swarga. Mboten kesupen kula ngaturaken wilujeng Paskah kagem Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah adik-adik, para rama suster bruder ing pundi papan. Mugi-mugi semangat Paskah tansah manjing ajur-ajir wonten ing lampahing gesang panjenengan. Anggenipun lelana ing alam donya asung paseksan menggaing panebusan dalem Gusti srana bangun gesang ingkang sae tangi saking sedaya dosa lan ngetingalake katresnan dalem wonten ing gesang pasrawungan. Dinten menika kula panjenengan mlebet ing dinten Senen ing Oktav Paskah utawi nggih sampun mlebet ing mangsa Paskah. Ing sakmangke sajroning kirang langkung 50 dinten kula panjenengan ngelimbang ngangsu nimba semangat Paskah saking Gusti Yesus ingkang wungu kangge nebus sedaya dosa-dosane umat manungsa. Mugi-mugi ing lampahing mangsa Paskah menika kula panjenengan sansaya saged dados pribadi enggal ingkang estu gesang ing panebusan dalem, boten malih-malih lelimengan ing dosa ing pepeteng ananging urip ana ing pepadang. Waosan Injil dinten menika paring pitedah dumateng kula panjenengan sami kados pundi wungu dalem Gusti mirungganipun makam kosong menika dados persoalan ingkang nate kula aturaken. Wonten saperangan tiyang sing lajeng pitados yen Gusti Yesus wungu ning saperangan sanes seda maido ora percaya. Kepara wonten sing menilai bilih agama Kristen menika kebohongan yen Gusti Yesus seda lajeng wungu mulya. Wonten sing saperangan lajeng gadhahi pemanggih sing disalib sing dipentang dudu Gusti Yesus ning wong liya, utawa nggih wonten sing nganggep bilih jenazahipun Gusti Yesus dicolong ben dadi geger lan sak panunggalane. Temtu kemawon naminipun pemanggih sah-sah mawon. Lumantar waosan Injil dinten menika kula panjenengan saged sinau saking para wanita ingkang nibakake pilihan makam kosong lajeng pitados bilih Gusti Yesus wungu lajeng awewarta bab wungu dalem, awewarta bab urip. Menika sing kula kinten sacara kamanungsan langkung sae tinimbang maido lan ora percaya ning sacara sadar menapa mboten ya pengin gayuh urip langgeng. Pengajeng-ajeng bab makam kosong wonten gesang. Menika sing penting. Bilih lumantar imam kapitadosan kula panjenengan boten nuju ing pati ananging ing urip lan urip menika urip langgeng. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.
suawi sami munjuk. Gusti Yesus sabdo dalem yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem, kapenuhana kawula mawi roh ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Matius bab 28 ayat 8 ngantos dumugi gangsal 11. Nalika samono para wanita agi-agi ninggal pasarean kanthi wedi kawuran bungah banget arep ngabari para rasul. Dene Gusti Yesus rawuh mapagagi lan ngandika, "Padha kaslametan." Para wanita padha marak sowan lan nyungkemi padha dalem sarta sujud. Gusti nuli ngandika, "Aja padha wedi, kabarana sadulur-sadulurku supaya padha menyang Galilea. Ana ing kono bakal ketemu aku." Bareng karo lungane para wanita mau, prajurit-prajurit sawetara sing padha jaga padha mlebu ing kutha lan ngaturi priksa para imam kepala apa sing kelakon. Lan sawuse padha sarasean karo para pinituwa sarta sarembuk, para prajurit padha diwenehi dhuwit akeh karo diwanti-wanti. Kandakno wae murid-muride ing wayah wengi padha teka nyolong layone nalika aku padha keturon. Dene yen nganti kepireng gubernur, aku mengko sing matur lan keselamatanmu dak tanggung. Duwite padha ditampa lan padha tumindak miturut piwelinge. Lan cerita iki kang banjur sumebar ing kalangane wong-wong Yahudi nganti seprene. Makaten sabdo dalem Gusti. Suawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, ing Injil Matius ketingal sanget kados pundi cariyos bab makam kosong. Gusti Yesus sing wungu wiwit sakawit nuwuhake persoalan tumraping para murid-murid dalem Gusti. Mirungganipun ing Injil kala wau para wanita ingkang isa umun-umun nuweni pasarian dalem lan weruh watu tutuping pasarian gumblimpang terus nginguk pranyata makam kosong, lajeng agi-agi ngabari para rasul. Ing Injil Matius dipun cariyosaken para wanita menika dipapagagi Gusti Yesus ingkang wungu, lan para wanita dikersakake Gusti supados ngabarake bab wungu dalem menika dumateng para rasul. Lan sapaan ingkang dipun paringaken Gusti menika luar biasa, padha keslametan. Gusti martosaken kawilujengan. Kanthi kawilujengan menika para wanita dikersakake martosaken gesang ingkang sampun dipun tampi dening Gusti Yesus, gesang langgeng, gesang mulya, sing luar saka pati, sing luar saka kamanungsan. Awit saking kapitadosanipun para wanita bilih estu Gusti Yesus wungu, lan menika dados pengajeng-ajeng tumraping kula panjenengan sami, sapa wae agamane apa wae, kapitadosane apa wae, ora ana gunane awake dhewe duweni iman kapitadosan, duweni agama ning nuntun awake dhewe marang pati sing langgeng utawa naraka. Mila cariyos ingkang dipun lapuraken dening prajurit dumateng para imam kepala, lajeng
para imam kepala lan pinituaning Yahudi sak rembug gawe narasi liya menika ngetingalake bilih ing jaman semanten wonten saperangan tiyang sing pancen ora seneng karo Gusti Yesus, ora seneng karo penderek dalem Gusti. Lan ing sakmangke perjuanganipun para penderek dalem Gusti menika tasih kathah lan tasih suwe. Para penderek-penderek dalem Gusti lajeng dikuyo-kuyo, diuyak-uyak, ditumpes, disirnake ngantos abad kaping 3. Bayangke 300 taun para murid dalem Gusti kudu ngadepi maneka warni sikap sing dimotivasi merga ora seneng karo Gusti Yesus, karo penderek-penderek dalem, termasuk sebutan Kristen ing jaman semanten menika poyokan, menika ejekan tumraping para penderek-penderek Kristus. Mugi-mugi kula panjenengan sami sing dadi wong Kristen, mbuh kuwi Katolik po Protestan, penderek-penderek dalem Gusti yen ngadepi utawa maca utawa nonton video-video ing zamane awake dhewe sing ngetingalake ora seneng karo Gusti Yesus, sing ora seneng karo penderek dalem Gusti, awake dhewe ra masalah, wis biasa. Ning kapitadosan dumateng Gusti Yesus sing wungu kedah nuwuhake pengajeng-ajeng bilih wonten gesang langgeng. Mila iman kapitadosan boten muspra. Yen awake dhewe pracaya marang Gusti Yesus sing wungu, awake dhewe ya bakal nampa wungu dalem menika ing sakmangke. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama, Sang Yang Putra, Tuwin Yang Roh Suci. Amin.